Iya ner, gue mau antara apa? Kalau mau dosi kene. Kene, baru kita omongi. Kene. Ya, ini loh telurnya udah di siji bolo. Tusuknya seanane ya begitu ya. Bismillah, gawe ake. Bas, mudah-mudahan iso. Ah, telurnya udah siji. Siji. Loro. Asane tolaba. Enggak tolaba. Loro. Ya, telu ya. Ya, siap. Aku ngerti. Ayo. Meneng kowe. Telu. Belum ora iki. Telu ah. Ya lo bonus siji neh bolo jan. Dikei. Los. Papat. Yo papat tadi iki bonus siji neh iki. Bonus ya sak bonus ya. Ayo plastik aja wis akeh arep plastik piye iki. Wes dulu. Oh lor 3.000 dadi plus bonus di wong ndi kan lho. Waduh dhewe. Sader. Susuk ora? Susuk. 2.000 susuk iki susuk ora lor? Susuk. Monggo matur suwun. Piye ngedok? Bapak iki ngomane? Ngedok tuku ora gitu iki? Apa sih jenenge? Ngomane lah. Oh, ngerti awisan. Apa? Matur suwun bolo.